Ya dinunul channele cuk ngono terus kok ketok motor iki mlaku luru-luru ngampiri arep nggunakake motor arep nggunakake mobil wis kono ngamar to mau numpak apa kok mobil Grab mobil aku numpak motor ki anu gak jero males to mula aku tau diprotes karo bojoku protes piye kok aku ora tau tok boncenke motor to Pak tak omongi wingi tanggane awake dhewe boncengan montor lanang wedok suami istri tiba sing wedok sikile putung mula aku ki moh ngeman karo kowe ora tak boncengke montor aku terima boncengke wong wedok liya dadi nek tiba sikile putung dudu bojoku bojomu ya terima goblok lali ayo ora sekolahan ya ora apa-apa no. Ya syukur wis entuk gawe. Perkara kuwi tak aturke kerian. Domongke saiki tenan ra gayeng. Oh iya. Ku tak matur Bapak. Bapak wis sembuh? Urung. Malah ambegane saya angil. Tekan wae, Tru. Lho. Kok ditekan? Weh, engko gek kowe sawah lor rumah. Gareng kae sing jejer sarean. Mah. Kowe tuwa dhewe ki ngalah, Reng. Ha sing kebon sing panang hektar ngarep karang kedempel kae. Lah njur kowe njur karepe akeh dhewe ora. Ngene ya, Gong. Piye? Sing jeneng wong tuwa gula wentah karo anak isih bocah kuwi dadi tanggung jawabe wong tuwa. Lah, saiki wong tuwa sing wis keladuk yuswa, tegese wis tuwa, anake do mentas-mentas kaya garing kaya aku karo kowe iki gula wentah karo bapak. Nek iso bapak didedawa umure, ditutut. Wis. Maksud iki solah bawane anak ki nek gawe tentrem gawe ayem kebak tata krama kuwi dadi swarganing wong tuwa ndawake umur wong tuwa ning arep duwe anak sugih iso munjung ingkung gajah saben dina wong tuwa nek tumindake mrusal mbedugal kuwi dadi jalaran cepet matine wong tuwa mula dandanana uripmu bapak loro kae ngrasake kowe tak tonyo mencelat kowe sing nunggu bapak sapa saben dina iki lho nek ora ana aku ora kalap kabeh anake sing barep isane mung jejaluk. Sing nomor loro isane mung jejaluk. Bapak ngatang-ngatang kae sing bopong nang kamar mandi sapa? Ayo kowe. Agene, kok aku iso ngene kaya ngono. Wingi geblet nguyuh tak bopong wis ning dalan wis nguyuh. Nguyuhi aku, mangkel aku tak balekke ning peturan terus tak uyuhi genti. Anjen setan ngono babone ora karo bapakne kok kaya ngono ora ya sing penting bapakku ben iso sehat kowe engko matur karo bapak siap